Fotoku nggo profil nipu wong kena 3,5 juta, aku kon ngijoli malah sampean tambah ya jadi konten. Loh. Lho, iki lho wis mlebu konten, wis tak rekam. Enggak, Oh, apa digawe viral. Payah iki Koko. Gini, saya kasih tahu ya. Saya kasih tahu, saya ulangi lagi sama sampean. Kalau sampean sudah urus visa sama Bandung, ya kan? Sampean kan sudah bawa resit tanda terimanya. Terus sampean sama majikan juga hapcok, itu nggak perlu kancong, nggak perlu khawatir. Tapi memang bener ya, harus tetap di follow up sama staffnya. Iki kira-kira visaku kapan, wis munggah apa gurung? Oh, wis munggah, Mbak, cuman belum ada kabar dari imigrasi. Nah, kalau belum ada kabar sama imigrasi, nek sampean sik kak sik tetep kancong, sampean bingung, sampean bisa telepon ke imigrasi. Jadi namanya sampean sopo, nomor KTP ini piro, ditanyakan apakah visa saya sudah kelar diselesaikan. Ya, itu silahkan, itu juga boleh. Itu Oh, itu iya. itu bisa tambah lebih akurat lagi jawaban dari dia. Oh iya, ongoing proses. Nanti kalau sudah kelar pasti akan dikirim ke alamatnya. Dia bilang gitu. Atau aku kan pasti akan dilewatkan agent, kalau dilewatkan agent ya nggak apa-apa. Nanti kalau sampean telepon sama Koko Steve nggak diangkat, nanti tak kasih nomornya Koko Thomas. Nah, kalau Koko Thomas sampean bisa bahasa Kantonis, sampean tanya bahasa Kantonis. Nanti tanya Koko Steven ada di sebelah nggak gitu loh. Kalau si Koko Thomas bilang, "Oh, ada, boleh dong saya disampaikan visa saya atas nama A B C D E F G H I J." Oh, J, Nah, kalau J. apakah sudah selesai atau masih di situ atau masih ongoing proses kan kayak gitu. Jadi pada prinsipnya kalau kita nggak bisa dihubungi agentnya, kita bisa langsung ke imigrasi. Itu malah Oh, malah gitu. jelas akurat. Jadi sampean kalau toh pun nanti sampean keluar, visa sampean habis, terus sampean ditangkap, ya ini tak kasih tahu ya, kemungkinan yang terjadi gitu loh, kan sampean khawatir ah. Makanya tak ceritani Iya, ben worry ya, iya, ben ben gak khawatir. Kalau misalnya sampean ditangkap, lapor polisi, otomatis yo polisi ini pasti akan telepon. Sing pertama KJRI, sing kedua agent sampean. Nah, nek wis oh, majikan dulu sing akan ditelepon. Sampean dimintain sampean dua nomor telepon. Dua nomor telepon yang sampean inget siapa. Pasti nanti dimintain sama mereka, terus disuruh telepon atau mereka yang telepon. Jadi kalau mereka yang telepon, telepon agent, nomor kantor ada, nomor majikan juga ada. Kan kok Mas pasti majikan panik kan. Lah, apa iki? Cece ku kok dicekel kantor polisi, bla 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 bla, ibaratnya ngono ya. Langsung telepon ke agent, gelem gak gelem agent disikat habis, ya kan? Iki piye iki, kok gak diurusi A B C D bla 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 bla, kan kayak gitu tuh. Sampai duduk manis aja di kantor polisi, tenang-tenang aja, ayo we kapok opo ora we lah ngono. Jadi nggak perlu Iya, ku. iya, Mas. Iya, kalau penjelasannya kayak Koko gini enak. Loh ya jelas, makane sampean ngomong ambek aku ket biyen. Maksudnya gini kok, soalnya sebelum gauge 2 bulan aku udah ngajuin. Kan majikan gini, anu, "Nyonya, visa saya udah mau habis, saya ajuin aja sendiri, bayar 230 saya bisa." Saya udah dapet itu dong Caranya. Berkasnya semua, cara ngajuin visa udah dapet semua. Mau tak ajuin, majikan tanda tangan ini takut dikirain saya mau ngapa-ngapain. "Ini visa Nyonya," katanya, "kamu nggak usah ngajuin sendiri, mendingan lewat agent aja. Aku bayar cash pokoknya, aku bayar cash lewat apa namanya, lewat agent." Dia bayar cash kok. Jadi gitu masalahnya, tadinya saya mau ngajuin sendiri gitu loh. Iya, nggak apa-apa, bagus dibayari malah enak. Jadi sekarang Nah, tak iya. jelasin. Nah, sekarang kayak gini loh. Kok maksudnya aku sebelum 2 bulan harus tak jokne kok nggak jadi-jadi kan, ini dalam tanda kutip pokok suruh nunggu nunggu nunggu, tapi kan udah gauge sebulan gitu loh kok. Heeh, nggak ada penjelasan ya. Gitu. Nggak ada penjelasan ya. Mm. Nek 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 dijelasno koyo aku mang tenang kan? Ah, oh, tenang, jadi saya ayem lah. Nek Koko iki sabar sih, Mbak, nunggu ngono lah. Nek Koko Sandro kan misalkan kayak gini penjelasannya kan, oh berarti aku harus dijokno tapi urung mudun kan gitu toh. Lah ini aduh, tak telepon, "Kok visa saya gimana?" Sabar, Mbak, nunggu, sabar nunggu, tapi nggak ada penjelasan kan. Saya tanda kutip worry gitu loh kok. Soalnya kan gini nih, Mbak. Aduh, aduh. Jadi gini, saya bilang kalau pegawai agensi itu kan ya sampean ngerti dhewe lah, sing diurusi akeh, terus bayarannya juga nggak gede. Oh, nggih, nggih. Lah nek aku malah gak dibayar. Malah aku kan malah gak dibayar. Tapi kan iso ngekei Iya, iya. iso ngekei info Enak gitu loh. ya. Iya. Ah, enak, enak. Heeh. Makanya ini tadi solusinya aku telepon Koko Sandro aja, mungkin penjelasannya lebih akurat gitu loh maksudnya. Jadi aku nggak worry, udah gauge sebulan loh kok. Iya. Aku tahu. Iya, pokoknya telepon saya. Kalau urusan apapun semuanya telepon. Majikan aman kan sekarang? Masih suka Eh. ngombe-ngombe nggak? Mau membingung-bingungkan, malah kadang mengancam interminate juga, padahal saya udah setahun. Dia ini orangnya otaknya agak stres, saya yang harus kuat mentalnya. Koko, sekarang dia pergi ke Cina nih ya. Sebelum pergi ke Cina, nanti kalau saya pulang dari Cina kamu nggak gini gini gini, aku ngambil caca baru lagi. Ya Allah, astagfirullahaladzim, saya harus kuat mental saya, sebentar Ya, eh. lagi finish gitu. Aduh Koko, ujian hidup beneran. Telepon saya, nek budrek telepon saya, nonton konten saya kan iso. Ya kan? Alah, aku pengen gawe konten ya ora diajari ya. Alah, lah sampean prei jualan jalan muacak dhewe, duolin foto-foto. Endi ora goleki aku. Enggak, aku nek macak ngono kuwi to, macak ngono kuwi mari part time kok. Aku kan target beli mobil itu kan emang jujur saya ada sebuah apa ya, pinjaman Mimpi. di sini. Aku harus duwe iku. Jadi aku lah nek aku diancam di interminate kok, otomatis tanggung jawab saya di sini masih sampai bulan Juli. Saya harus kuat gitu kok, ngerti nggak? Namanya tulang punggung kok. Suami cuman ngomong anak kan ngandelin saya, nek tak kirimi gajiku ngger wulan entek-entek aku gak nyantol. Aku bisane aku iso di mobil, intinya piye carane gitu loh kok. Jadi aku orang yang bertanggung jawab, tapi ada mental dari majikan diancam di interminate visa ora mudun, stres lah kok. Aku part time terus asline iki nek minggu. Jadi aku karaoke 2 jam 2 jam itu buat ngibur awak ngono lho kok. Jadi aku guyu toh. Mbak, Mbak, eh, Dalam, Mbak, dalam. Mbak, aku iki ya maca, aku ya maca statuse sampean. Dadi gini lho. Urip iki ora usah ngrungokno cangkeme tangga. Soale nek sampean susah, tangga tepuk tangan, ya kan? Dadi Benar, wis benar, iya benar. lah mangane wis Benar. apa enek aku lho maca statuse sampean lho, aku ngerti. Mbak, mbok kono tangga kiwa tengen ngalor ngidul cangkeme sampe mblendes, yang penting sampean enjoy, keluarga aman aman terjamin dan nggak ribet-ribet, sampean nggak usah susah-susah. Nek ngene iki kan sampean masih mikir cemot cemot ndase iki piye, iki piye, iki Enggak piye. kok, tapi saya udah ada solusinya kan gini kok. Saya tujuannya ora gatekno cangkeme tonggo, emang ada tujuan gini loh. Saya punya anak cucu jauh, perjalanan 1 jam dari kampung. Saya intinya harus punya mobil karena buat anak saya lahiran. Sedangkan posisi suami, anak yang kecil-kecil dua kan masih kecil. Kalau naik motor nggak ada yang megangin kan ngantuk nek pas lahiran. Intinya aku berjuang kalau dia lahiran aku kudu wis rodo papat. Nek nek anakku loro ngantuk otomatis kan bisa tiduran di jok belakang, nggak kayak naik motor ribet gitu. Aku mikir nih anak bojoku kok, bukan karena Iya, iya, aku ngerti. Tapi paling tidak angkanya itu kan sing ora sing nemen-nemen gejrete kan, sing sampean dadi was-was kan yo iso dipitung. Sampean ora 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 kudu sing rego sakmene rego sakmene. Minimale kan intine kan iso gawe ngiyup, anake iso, putune Iya, iso benar, benar. ketutupan, terus sampene gak sempot-sempot jantung kan iku sing penting. Tapi Piye? tapi enggak kok, mobil saya juga enggak mahal banget. Iyalah wis. Standar Iya, aku maksudnya. ngerti, tapi pasaran harga nek menurutku yo jek wow wow wow. Mosok Ngono. sih kok, kan enggak kok, karena ekonomi saya, suami kan semua dari saya, Duh, makanya saya iya, Mbak. Eh, berjuang, aku yo tapi ngerti. tapi Aku iki ngerti. Aku iki yo bakulan. Aku iki yo bakulan. Aku yo duwe. Aku yo duwe barang-barang rego sakmono, rego luwih ngisor iki nggak apa-apa. Ya wis, intinya ya sudah, itu semuanya udah sampean putuskan ya, berdoa aja Oke. terus yang rajin, Amin, amin, kasih Ko. servis buat majikannya. Nek apa mabuk mendem-mendem kelamben ya sampean kemuli adem-adem. Sih. Koko, pas malam-malam tahu nggak kok, jam 3 dari Tai Po mabuk. Posisi saya bawa rangsel gede. Jam 3 lo kok naik taksi. Terus koncone kan gini, "Cece, le yo mo Cina, mo Cina." Sedangkan saya kan tiap bulan setoran kirim suami ya, otomatis Tai Po ke Kowloon harus sedia 500 dong. Saya nggak punya uang, saya bilang sama temennya. Terus dikasih temennya, ini Cece buat bayar taksi, sedangkan dia udah teler. Wah, naik taksi kok jam 3 bengi jajal, bayang nih. Iya, nggak apa-apa. Ya nggak apa-apa. Aduh, nyungsep aku kok. Ya makanya sampean kudu sing strong, soalnya kan gendong majikane, majikane senengane kan koyo ngono. Makanya ae sampean sing strong, sing kuat sembarang kalire. Dadi nek tiba Amin, nek tiba-tiba amin, amin. dikongkon nyusul cecene karo koncone iki, apa cecemu mendem ngene-ngene, yo aku budal tak susul ngono. Dadi cari perhatian juga temen-temennya. Terus kok nanti dhek di ben dikompori karo kanca-kancane, "Cecemu lo apik, kowe mendem ngene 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 ngene," ngono lho. Dadine kan sampean gak ditokno, karena kadang-kadang Hongkong itu juga kayak gitu, ngandelin omongane kancane. Kancane iku ngomong dhek melok-melok, tapi nek sampean apik karo kanca kanca-kancane, kok sampean kate diloroi kanca-kancane, "Gak usah lho, sing tukang nyusul kowe nek mendem iku cecene kok." Lah, iku salah satu itu kan. Tapi nganu kok, semenjak saya emang emang dari dulu di Hong Kong, kalau saya emang ini emosiku tak go down gini, aku ngomong "moisi ya moisi," nggak pernah jawab saya. Yang penting saya salah bener moisi, gitu aja. Ya wis, Intinya sip. Strong saya buat anak gitu. Bismillah lah kok, bismillah ya Allah. Cek iso guyu. Enak kok kalau diajak aku ya. Cek cek iso guyu kan, oke. Wis ngono ya. Oh, nggih. Jangan lupa ya. Anu, thank you ya, Kak. Jangan lupa ditonton konten saya. Oke, gitu aja ya. Eh, jangan, jangan, aku masa dilebokno konten temenan loh. Oke? Mbok yo aku ora, aku diwarai YouTube. Eh, lah wong part time, part time ae sing akeh oleh duit, oke? Siap? Oke, thank you, Kak. Oke, oh, bye-bye. Happy juga ya. Oh, bye-bye. Sama istri ya. Oke. Oh, bye-bye. Thank you, Kak. Oh, assalamualaikum. Salam. Ya, teman-teman. Untuk semuanya aja kalau sudah diproses dan masih dalam ongoing proses, nggak perlu khawatir. Ya, itu sudah pasti karena kan imigrasi kan kerjanya banyak. Ya, anggap aja ya teman-teman santai gitu loh. Nanti kalau ditangkap ya tinggal ngomong aja. Yang penting kan ada receiptnya. Kalau kalian bayar kan pasti ada receiptnya. Kalau kalian masukin ke imigrasi ada bukti kalian masuk, nomor reference dan semua semuanya. Jadi itu aja yang dipegang. So sekali lagi tetaplah semangat bekerja, nggak perlu khawatir, nggak perlu bimbang. Musimnya sangat dingin ini suhunya beberapa hari nanti ke depan ya. Jangan lupa makan, jangan sampai masuk angin ya. Jaga sendiri kesehatannya, minum vitamin dan sehat selalu buat kalian semua. See you the next video. Bye bye.